Bima palagana warsekaring toya alone golong-golongan kepyara jroning samudra banyu samudra sumampu ting lantis alone golong-golongan alone golong-golongan lah adikku di Yayi Degya Rukmakala ana apa kakang kakang Rukmaka kakang jebulane sing jalari mangsanku kelawan mangsane Siadi padha elang iki ana wujuding satriya gedhe dhuwur gedhe kok simbara dada sing gawe gerah rungsanging wana Tribrasara kene. Ngaku sapa jenengmu Raden? Wah. Ana buta kembar. Sakembaran jenengku Bratasena bocah sing pertapan kira tawu Bratasena papan maranyata kowe sapa buta kembar jenengku Degyakala Rukmaka aku Degyakala Rukmakala Raden Bratasena Rukmaka lan Rukmakala iya jeneng sira Raden Bratasena mlebu madaning wana Tribrasara kene nggolahi apa Raden? Aja tengku dangane Bapa Danyuwang Durna ora ana loro telu. Kayugung susuing angin mendi nggone. Ora ana kayugung susuing angin Raden. Anane mung buta lara sakembaran. Ayo gara-gara kowe mlebu madaning wana Tribrasara kene mangsan-mangsanku padha ilang. Ing antaraning sapi, banteng, warak, ketunggeng, kalajengking lan liyane padha minggat saka papan kene. Gelem mudhun saka wana Tribrasara kene ora gelem mudhun. Kowe sing dadi mangsanku Raden Bratasena. Iya, bener apa kang dadi ature Kakang Degya Rukmakala. Ayo medhun ora Raden Bratasena. Aku ning kene mung sedherma dadi goleki wujuding kudangan yen janji durung ketemu aku urung mulih nyang ngarasane guruku Bapa Danyuwang Durna. Wah, menungso ki ngeyel tenan kandhane wujuding kayugung susuing angin ora ana kok palah maksane kacetok dadi untal malah ora dadi selilit dodet wadukmu sang gawe gibeng dengkleh kowe Raden Bratasena.